Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kelas songo nggih. Pepanggihan ingkang kaping sekawan napa nggih? Ya, nek ora salah pepanggihan ingkang kaping sekawan nggih. Nek kala wingi pepanggihan setunggal kalih 3 iku ngrembag babagan unggah-ungguh ya tata krama ya unggah-ungguh basa. Nah, mulai saka pepanggihan ingkang kaping sekawan iki dumugi ngenjang purna ujian PAS pas penilaian akhir semester Bu Ika sampun mlebet teng materi kelas 9. Apa bae yaiku ingkang kaping setunggal sing nomor 1 diwiwiti saka cerita wayang Ramayana, yaiku cerita Anoman Duta nggih. Ya, babon cerita wayang iku onten kalih. Ya, sing terkenal kuwi ana loro, yaiku babon cerita wayang Ramayana lan babon cerita wayang Mahabharata. Kayane pun boten asing kan nggih? Ya, Ramayana iku Rama. Nah, gampangaken ngapalakene iku Ramayana. Rama, Raden Rama yaiku cerita-cerita sing isine babagan utawane ngenani Raden Rama karo Dewi Sinta. Nah, mangke carangan iku cabang-cabang ceritanya iku banyak sekali. Ana sing judule Anoman Duta, ana sing jenenge Rama Tambak, macem-macem. Nah, iku kabeh saka babon cerita wayang Ramayana. Nomor kali sing terkenal melih iku yaiku saka babon cerita Mahabharata. Maha tegese gedhe, Barata iku keluarga Barata, silsilah keluarga Barata. Jadi Mahabharata iku cerita bab utawane ngenani silsilah keluarga Barata. Sinten mawon sing biasane kowe ngerti sing terkenal iku ya ceritane Pandawa karo Kurawa. Ya, kayane pun paham sedaya ket SD pun onten Pandawa iku sapa, Kurawa iku sapa nggih. Pandawa iku cacahe onten gangsal. Ya, PWJNS. Nah, Bu Ika men gampang uli nyingkat iku huruf ngarepe. PWJNS. Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula, Sadewa. Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Nah, iku 5. Pandhawa iku cacahe onten 5. Bapake sapa Pandhawa? Yaiku Pandudewanata. Ibune sinten? Ana Dewi Kunti, onten Dewi Madrim. Ya, Dewi Kunti iku kagungan putra 3, yaiku Puntadewa, Werkudara karo Janaka. Nembe Bu Ika kleru apa ya? Ya, bapake Pandudewanata nggih. Bu Ika nembe ngendikane Puntadewa apa ya? Kleru nggih. Iku bapake Pandudewanata ya. Nah, saka ibu sing nomor 2 yaiku istri kedua Dewi Madrim, kagungan putra kalih kembar yaiku Nakula lan Sadewa. Ya, iku silsilah Pandawa. Bapake Pandudewanata, ibune Dewi Kunti karo Dewi Madrim. Nah, lanjut Kurawa. Kurawa iku cacahe onten 100 ji. 100 plus 1. 100 iku lanang kabeh, sing 1 wedon jenengane Dursilawati. Semua keturunan Kurawa iku biasane nganggo awalan Dur jenengane. Dur iku nek nang aring Jawa
tegese ala jelek. Sing paling tuwa Duryudana, Dursasana lan dur liyane, tekan sing paling puncrit wedon jenengane ya Dursilawati. Cacahe 100 ji. Bapake sinten? Bapake yaiku Prabu Drestarata. Ibune sapa? Ibune Dewi Gandari. Nek nang film Dewi Gandari iku sing mripate ditutup. Kenapa ditutup? Karena dia tidak terima dengan keputusannya Bisma. Nah, dia datang ke teka mengaring Astina iku minangka mantu sing aslinya itu mau dipersunting oleh si Bisma, diarah nangaring Bisma, tapi tekan gone malah dikeke nangaring Drestarasta begitu. Karena merasa dia tidak diberi keadilan, ditutup mripate. Nah, Dewi Gandari kepripun carane nglairaken kok cacahe 100? Ya, konon ceritane mbiyen nglahirakene kuwi melahirkannya itu bukan dalam wujud bayi, tapi dalam wujud gumpalan darah. Karena kesaktiannya simbahnya yaitu Resi Abiyasa, gumpalan darah yang cacahnya maune 1, terus karena Dewi Gandari marah akhirnya dadi 100 iku karena kesaktiannya Abiyasa kemudian ditutupi. Nek nangaring Jawa iku ditutupi nganggo godhong talas. Kalau di versi India itu dimasukkan ke dalam kepompong kayak nek nonton film Mahabharata, nggih. Nek versi Jawa itu ditutup daun talas terus didongani karena Resi Abiyasa itu orang sakti, kemudian berubah menjadi bayi gitu. Ya, makanya saged dipadosi tengaring internet saking katahe, nggih. Terus balik mengaring Pandhawa malih, nggih. Sebelum Dewi Kunti menikah dengan Sebelum Dewi Kunti menikah dengan Pandu Dewanata, Dewi Kunti iku wis kagungan putra setunggal jenengane Karna utawane Surya Putra. Nah, nanging Karna akhirnya dikendangaken nangaring sungai, kemudian diambil oleh yang namanya Adirata. Nah, Adirata iku kusir dari kerajaan Ngastina menjadi anaknya. Nah, mangke iku Karna akhirnya berpihak kepada si Pandawa, ya. Si Kurawa, ya. Kurawa karena dia merasa kepotangan budi. Nah, sosok Karna itu sebagai contoh bahwa dia itu menepati janji, membalas budinya sangat, loyalitasnya itu sangat bagus, nggih. Ya, sosok Karna itu sosok yang baik sebenarnya, nggih, tapi karena dia sudah berjanji di depan, terus memegang janji sangat teguh, akhirnya dia tetap pada pendiriannya, memegang janjinya, bukan membela Kurawa, tetapi memegang kebenaran, memegang janji, memegang Ngastina, gitu, ya. Sampun mangke materi ingkang kaping sekawan kuwi Anoman Duta, sarangan saka cerita Ramayana. Anoman iku kethek putih, duta iku utusan. Anoman duta berarti menyeritakaken Anoman nalika dadi utusane Dewi Sinta. Anoman nalika dadi utusane Raden Rama kanggo niliki Dewi Sinta ana ing Ngalengka, ya. Menengok Dewi Sinta, mengetahui keadaan Dewi Sinta di Ngalengka, ya. Mangke saged diwaos teng buku paket utawane mangke Bu Ika share cerita. Nah, cerita yang Bu Ika share mangke bahasane bahasa
krama. Nah, mulane Bu Ika kat awal iku yo wis bahasa Jawa krama. Kowe mangan ngencang ngirim-ngirim tugas matur yang nganggo bahasa Jawa krama latihan. Jadi biar kosakatanya bahasa Jawa krama itu banyak. Bagaimanapun nek asik uripe nang Jawa iku yo berkecimpung dengan bahasa Jawa krama. Oke. Sing Bu Ika share iku bahasa Jawane bahasa Jawa krama. Terus dibuka nek kepengin ngerti ceritane singkat dibuka buku pakete wonten teng mriku. Bahasane teng mriku bahasa Jawa moko. Sekap semanten nggih. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.